Neng, mari ngendi ya ke wong emut guleti kolaka. Ulah kae, katon kae ring ireng. Lagi ngapa sih loken lu ya? Dewekan kono jombros. Lagi ngapa, Lek? Lagi sinau. Sinau apa janelah? Kene kan gambare jaran kuwe. Iki mesti jaran, ya ta? Iki mesti sapi. Oh, ya kaya biyen nyong cilik kaya turung lari bek iku jenenge sapi karo jaran. Lah sing dhuwur kuwe aksara apa kuwe? Iya. Sing ngombak kaya ngombak laut kuwe. Iya. Ora ngerti. Ora ngerti ku kene nyekeli kaya kuwe sapi we. Angger ora ngerti ayu si belajar tek tidokna wonge. Neng di kono-kono neng di neng Jogja ki ana peret neng Jogja ana ana kuwi neng sapa neng gune Mas Sinar karo Mas Joko. Yo iso pinter ya, iso pinter. Oh sinau sregep sinau ya pinter kadinyen apa-apa gek-gek Mas Joko apa Mas Sinar iki sing iki ya mungkin ya yo to api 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 ayo tek ayo tek ternak yo. Oh iya. Kok tak arto terne? Iya. Tak pikir mangkat dhewe. Ora butuh nggone, bingung. Saiki ya. Iya. Coba kopi ento. Oh, ento. Ya. Yo. Wis. Ayo. Arep santai ning laut. Yo kok ana, Lek. Iya. Jere bonceng. Bonceng iki ketok nang muri. Projo Taman Sari Benra Ucul Yotikon.